bangsat. Cetoh. Cetoh ento kuing hai. Opo kang dadi wenangi punto. Kanti coro. Bale kolo-kolo. Kowe matek nalindro. Nanging. Kas nyatane. Pandhawa isih antuk welasing jawata mulo. Dina iki bakal tak jangkah praja Ngastina. Jeneng sira bakal ngrabasa para Kurawa. Kuwi ateges sulung mlebu geni. Bundi buku. Kabeh sing dak tindakake wis ndak betung kanthi genep. Ento samengku Bratasena kudu temoko ing pati aku lilo ibu waton kabeh kanggo kamulyane Pandhawa lan ibu Kunti. Taman nengenake marang kabecikan mulu ibu Kunti aja gawe mendelong rasane Bratasena ibu. Jeneng sira kudu sareh sareh yongkir. Dening Rudiraniro kawang-wang ngekono bang sumirat
Yayi Sinu. Apa ya kaya mangkono? Jejering anak kalawan wong tuwa, Yayi. Apa ya kaya mangkono? Kangaran satriya utama. Mangerti ya Yayi Sinu. Para Pandhawa kuwi pindhane atiga sapetarangan. Lamun siji mati, kabeh kudu mati. Kosok baline. Yen to siji mukti, kabeh kudu mukti, Yayi. Duh Kakang Mas. Kakang Mas Bratasena. Leres menapa ingkang dados pengentikanipun Kakang Mas Puntadewa. Kula aturi sareh Kakang Mas, sampun ngantos paduka grusa-grusu mangke mundhak kesluruh hawit saking tumindak ingkang tanpa petang ingkang namung negenaken raos kemrungsung menika adanipun badhe keduwung ing tembe wingkingipun Kakang Mas. Sumangga kula tiru sareh langkung rumiyin. Kestun temen uripku. Apa iki kang dadi bebenduning uripku? Dadi garwane Sinuwun Pandhu. Nganti ucap ratiku prasasat koyo godhong jati aki. Sampun, sampun Kanjeng Ibu, sampun ampun paduka ngantos gadai penggalih ingkang kados mekaten Kanjeng Ibu. Dipun kapakaken menika atmaja paduka. Pramila kula suwun sih lumunturing pangaksama paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Kunti, yen sekirane wis ora kuku kabeh pituturku, pun Ibu ra kemudu kudu nuturi temene mau kabeh kanggo nyape swasana. Sampun kanggo kamulyane anak. Aku njaluk pamit. Mandeg dhisik Bratasena. Para hapsari tumonton ing sang dwija katyong kiwor jiwon Bratasena, Bratasena, pone yang pitoyo. Kowe iki wong kang pideksa kasektenmu kaluwih. Saumpama si Duryudana utawa si Kurupati mbok jangkah, mbok perjaya dina iki uga bakal tumekaning pralaya. Lop, nanging elinga ya. Wektu dina iki para kawula ngasina nedeng-nedenge seneng duwe Ratu Anom kang dadi punjering sesembahan. Apa ya kelakon para kawula ngastina kar kok pitesi nganti tumekeng pati banjur kowe kang jumeneng Ratu Ana ngastina. Oh, Bratasena, Bratasena. Tiba kosok balen
marang laku dharmamu minangka satriyaning praja. Lop. Mongko satriyaning praja iku muhungake labuh labet bebrayan tanpa pamrih mbok mengkopi kolae entuk sepiro kapasrahke Kang Murbeng dumati. Apa ora eling to Bratasena nalika kowe tapa jroning guwa garbane biyungmu denajap mijil ana jagat raya iki dadi satriyaning praja nanging kok tansah dawuhe kok centolani badal dawuhe wong tuwa. Oh Bratasena, iku bakal antuk siku dendaning dewa ngger Bratasena. Bratasena lumut. Pangapuramu ibu. Senadyan jeneng sira ora nyuwun pangapura, nanging ibu wis paring pangapura marang sira ngkir Bratasena. Oh, wilahing mangastu menawa sindam Ratu Kunti. Kula wonten dawuh Rama Begawan. Tak jaluk aja pegat-pegat anggonmu muncukake syukur-syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa. Lan dina iki uga patratno laku tapa ngrame ya Kunti. Aweh sabiyantu marang sagunging bebrayan. Pamriye dimenapa to mukti wibawa bakal kajangkung dening putra putramu kabeh ya. Badhe kula estokaken sedaya dawuh Paduka Rama Begawan. Iya, yen mangkene nggalo budal dina iki. Inggih. Nyuwun pamit badhe nganti anak-anak kula nglampahi tapa yang lunging gadung malengkung lir kawreksan kanjengga ati-ati lop. Yang kulo Bratasena.